Ung wilahing Ung wilahing ngamastu ngamasidam Mas mring jagat karo nusran tondo kawisaning bisana sono sinawung langen lopo istimasil stantun ameng buddha jinan tur-tutur katulut-tutulan mring panas dieng praja winar tameng iloto mangkun teka pasraning gubita renggeng perlambang kang matumpa-tumpa trengkang jenenga panggung sang muring kota anenggih nagari pundi ing kapadidasa Purwa eka marang wilengan siji adine luwih dasa 10 Purwa araning kawitan gegambaran senajan to kathah kawula kang pinter ngwadhe nagari sewu nanging tanantuk sadasa satustan bisa ngaturaken kalih hanenggih ing kinarya kaning carita ya pambukaning kandha kang apantes kinarya berbuka murciteng kami ora kaya deging nagari Ngastina ya sinebat Gajah Hoya ya Liman Benawi ya Kraton Kuru Janggala dinguni caritane Kraton Ngastina Kraton Pujan kang nglenggahi nagari duke nguni Prabu Estumurti ya Prabu Gajendramukha ya Prabu Gajah Hoya sinebat Hestimurti jalaran ing kono Nalendra ingkang pengawak manungsa nanging mestaka gajah nganti tungkeng jaman samangke wis ana 7 turun ateges Samantaya swaning negari Ngastina wis mangabad-abad parandene masih ketingal agung panguwasane ageng pangaribawani tegese agung panguwasane kathah para ratu-ratu Mancapraja ingin samya manungkul tanpa krana ginibaging Pancakara ngagungake tumrap kang tetinggal negari kathah ratu-ratu kang dadi rereaning Nalendra Ngastina tanpa karana ginep caking Pancakara ageng pangaribawane kathah para kawula manca negari kang samya kayuyun marang puyang kautaman awit ageng kapitadosanira lamun ta negari Ngastina papaning kawiryan papaning kanugrahan papaning kamulyan senajan to gegambaraning kawula Mancapraja mung sambung dagang marang para kawula Ngastina pambukane nanging kathah para kawula Mancapraja ing samya brungkat kimpul boyongan sak keluarga ninggal marang bumi wutah getih rila dadi warga negara Ngastina candrane kang sampe mangasrama jejel apa-apa aduh ketepung taritus tumpang talang sambung blandar papan wiyar dinulu katon rupa awis kokeng para kawula parandene datan wenten ingkang rumangsa kecingkrangan gesangkira kacihna agung dananing ratu lan uga kana sinebat ayom nayakane ya pinamunta para nayaka tansah bisa angayomi marang para kawula dasih ingkang rumangsa dadi kawula
datan wenten ingkang mrengkang saka paugeran ingkang rumangsa dadi nayaka datan wenten kumawani nerak sangka anggeraning negari sayep saiko kapti jumbuh ing pangursa para manggala nayaka tun para kawula ing pangangkah amung arsa gayuh marang tata rahayuning negari. Uga keslebur lamun ta negari Ngastina ketingal ayem candrane para kawula kang mapan wonten ing plosok pradusunan ing mapan wonten ing pucahing Parden samya gesang tata titi tentrem ayom ayem tebih sangka parang muka jinaken marang Kaharjan lirik tan wenten kawula kang nindakake Durjana datan wenten para kawula kang nindakake culika mung tansah atut runtut sayuk urukun bat-bataning rembag mat sinamadan gesangira jere samya dalem paugeran ing ngarsa asung tuladha madhe mangun karya tut Uryandayani binunggil candrane negari negeri kang pinjenengan wonten Damparagung Nalendra Ngastina menang dene capna Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Gendari Suta Daswantaja Tripamangsa ya Raden Kurwati lenggah den aep sangyaning para mban ngisor ngampil upacara banyak dalan sawunggaling harda walikura badak kendiken tono kacumas ngiringaken marang ingkang abdi kepatihan Rekyanawati Hari Sengkuni nalika semanten Rekyan Pati Sengkuni ngarepaken marang Tedhaira Nalendra Mandura Prabu Baladewa sinambut marang praptane nuju Ngastina Begawan Duranyara Sikumbayana sumrambah marang Raden Kartamarma kang kemaring atur marang sangjaning paradya dun para nayaka sirep tanana kang samya sabawa bebasan roning waning datan Bamaruta datan lumampah dedet sidhem perbawaning paradya uning osong-osong gelap kaya boyong minggas tinggil kagiat padha sakul kang samamara seba ngangsek pasibani surak mbata rebuka negara kang damel muska manca praja cipta winggane paradya wika maju saksek Oh
soroti kekunang surempan padang kasorong bacaring kekono imohana ngujungan solo ngujungan solo dasare mangsa katiga katanem karya wigena Sedinon ing pasewakan busana sutra kang maneka warna Sebagung bos benteng Udyono Nyang pancrakan Sarwarukma Kang malik Narawata kong para prabanya sumirat kenyaring decok belewaran lir kilat sisiring adadut
geganta kang ambre minging ketiuping maruta mando Sembaran kang mangambar kungas mangambar kungas hange beki jroning pasir wakan Andra ingkang puspitorum kasiling samirana ambre kantaning sekara dadung kang mangambar Langking sinuwita tanawrat matur sewu sebanuwun Koko Prabu sampun anyelirani rawuh wonten Istinggil negari Ngastru ing ari kalenggan punika Koko Prabu kepareng ingkang rai ngaturaken pambagya Panakrama sarwa paduka Koko Prabu Baladewa katampitan kalih pangandikanipun Yayi ingkang sampun rumentah ing ngroko awis saking pangestunipun para sepuh kados mboten kirang sedaya menapa manggih ing Karaharjan awis saking pamujinipun sedaya para kadang muda kados manggih ing Kawidadan mboten langkung ing ngroko kepareng ngaturaken pudya pangastuti kunjung sanesipun Yayi Prabu kapundi wonten mistaka pinungga jejimat sekat darmanipun Koko Prabu kesinggihan langkung rumin kaprayogan lenggah Koko Prabu rawuh wonten Istinggil kados mboten kirang prayogi paman sengkuni kawula nuwun wonten timbalan ngadhawuh sedaya para nayaka kepareng kaangsekna piswanipun ing tebih kacaketna mriampun ngantos duni dungkap anggenipun midhanget jarwanipun ingkang putra kawula kula ngestaken dawuh ketingalipun sedaya para nayaka para sampun samapta ing gati sawegong diri sakwanci nampi dawuh timbalan dalem mboten badhe damel kuciwanipun anak Prabu kawula nuwun mekaten nggih pawartosipun para nayaka menapa sinten wonten ing dadak ngampu jingga medhakipun para kawula menapa wonten ingkang nerak saking paugraning negari engenipun ing bapa sedaya para nayaka praja mboten wonten ing lirwa kewajiban ketingal sumungkem sumanggem ana tepi dhumateng pakaryanipun langkung-langkung para kawula senajan kekiyatanipun namung saben atur warsa nanging tansah ngaturaken bulu bekti miwah glondhong pangareng-areng kunjuk ngabiyantara kawula nggih syukur Bejo Sewu paman nuringgi kaprayogan lenggah kula ngestaken dawuh sakdenipun ing bapa
amrayogaken sowan kepareng aturaken sungkem pangabekti mugi konjuk sandhaping pepodo. Nggih. Manira tampi Paman Harya. Kula nuwun mekaten. Paman Durna Raharja rawuh wonten ing Stinggil. Tuh kondhok gleguduk manyar-manyar. Lole. Kula nuwun saking pamujinipun Anak Prabu kados mangki kawidadan ing Sambikala. Pratanipun ing bapa mboten langkung ing bapa ngaturaken pudya pangastuti mugi kunjuk ursanipun Anak Prabu. Kula nggih mekaten. Kapundi wonten ing Mistaka. Nggih. Kartomarma prayogake jemur ngadhep marang pun Kakang. Nggih. Sakdenipun ing rayi amrayogaken sowan kepareng aturaken sungkem pangabekti langkung rumiyin. Koko Prabu, ya tak tampa bektine Siadi. Semantun iki paman ujung kepareng amrayogan lenggah. Ih, kados mboten kirang prayogi anggen kula marak sowan. Kawula inggih. Kundur sabda wangsanipun Koko Prabu. Kados pundi ya iki? Pramila kalenggan menika Koko Prabu klatur rawuh wonten ing Stinggil negari Ngastina namung badhe kula suwun pambiyantunipun Koko Prabu lan kawicaksananipun Koko Prabu mugi tumandhuka dhateng katentremaning negari Ngastina. Ih, bab menika samudados kewajibanipun ing Raka jering ing Raka saged dados pengayoming negari Ngastina. Menapa sekinten wonten ribet Yai? Menapa sekinten negari Ngastina wonten pepeteng? Yen pancen wonten ribet inging Raka sagah badhe humangsah wonten ing peperangan, yen pancen wonten pepeteng inging Raka sagah badhe madhangaken swasana. Tumraping ribet mboten wonten namung sawetawis awanggih pepeteng ingkang rayi. Awit miturut pawarta ing sampun kula tampi bilih wedal menika Koko Prabu Bathara Kresna ambangunaken teteki wonten ing bali kambang. Lajeng wangsiting Bathara nyengli nangkung yen to para kadang kula saged amungu anggenipun Tapa Nindra Koko Prabu Bathara Kresna tundhonipun ing benjang badhe sasap anggenipun badhe perang Baratayuda lawan Pandhawa. Koko Prabu menawa menika namung pawarta nyengaya wara menapa mbok bilih dipun lampahi badhe anemai sasat para Kurawa. Koko Prabu leng-leng ramyang kang dreng candra kadawengan sumuing bias katu dan lemut kabiatan ning rujet rem-rem griya manawung Triyo manawung kekuwunging wang wisesa tanana kang kucima raras tanana kang kucima raras
Dewa Bathara. Lah menawi saking wawasanipun ing neraka Yayi Kresna anggenipun tapa wonten ing Balikambang menika Yayi sampun nyebataken bilih saged amungu ateges Yayi Kresna tapa nendra. Nggih. Ih, kantun anggenipun teteki nendra menika tapa namung tapa nendra menapa Yayi Kresna sampun anglinang sukma. Anglinang sukma menika menapa? Anglinang sukma menika ngraga sukma. Ngraga sukma menika dos pundi? Lolos sukma. Lolos sukma menika dos pundi? Wah, angel. Karang ya wong ki nek ora patek ngerti jan angel nduduke. Kakang Durna, dos pundi dijuni? Ngraga sukma niku dos pundi? Nggih, paling-paling kaya ngraga saknika. Ora tenan to. Ya ngono kuwi gumantung karo gurune. Wis gurune goblok kok muridé dadi pinter ki tangeh lamun. Ongel. Ongel niku napa? Anak Prabu Jaka Pitana Nalendra Binetara kok mboten prisa ngraga sukma, nglinang sukma, lala sukma. Nggih, panjen Kang Raka Ndwarawati menika Nalendra inging seklangkung linangkung. Mbok bilih panjen saestu leres ngendikanipun anak Prabu Baladewa, inggih yen namung tapa nendra, mligi tapa nendra. Yen ngantos nglinang sukma kula kinten Kurawa mboten badhe saged amungu Windanana taunana mboten badhe klampah. Kula gadah wawasan mbok bilih mangke cocok kalian kawontenan kadiparan Bapak Pandhita. Yen ngengi bab kasemerpan tumrap bab nglinang sukma ngraga sukma menika ingkang prisa Kang Raka Ngawangga. Jer Kang Raka Ngawangga menika tasih wonten turasing Jawata. Kula kinten sampun prisa anggir Betha Kresna anggenipun tapa wonten ing Balikambang menika mligi tapa sare menapa sampun nglinang sukma. Yen ngaten prawiginipun pasrahaken Koko Adipati Karna Kewala pamanujung. Mbok bilih prayogi nggih. Kados pundi saking wawasanipun Koko Prabu Baladewa? Sayogya sanget Yai. Jer Yai Adipati Karna menika senajan to titah nanging ing batos menika putranipun Sanghyang Bathara Surya. Kula kinten sampun kagungan kawicaksanan Yai Adipati Karna. Nyeng Raka ingkang badhe ngawat-awati jer Yai Kresna menika kadang kula. Sinten ing mangertos Kurawa saged amungu Yai Kresna kula saged jer menika kadang kula. Nunggil Rama Ibu. Yen ngaten kula semanggaken Koko Prabu. Sikara bala kang tumingal Perang campo kang samya medali Klerang tadet wileteng kota Dayang kumengun cang niti Benjang sangat ladinyo medali wus terus tosro wilaga kaya buta sing ngregil pasti juga dendanyo mengambil boyo
senguni wonten dawuh. Kaparing ana dawuh Koko Adipati Karna lan para Kurawa supados Koko Prabu Baladewa ingin angom yongi anyepui dhateng para Kurawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit ngatos-atos Koko Prabu Hangandya paman senguni madal pasilan Mranata para Kurawa. Nyuwun pamit nyang Raka Bida dini samanggi ndherekaken widodo Koko Prabu. Kula nyuwun pamit nggih badhe nganti Adipati Sengkuni nata para Kurawa. Ngatos-atos pamanuju mamung ngantos kados lare alit Kartomarma bubarana piswanan budalana Purwadya Bala. Nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Aja bebayu sore. Paripurna sabdaning nata mentah marang Sanghyang Pranayaka. Ngesti marang sabda Pendhita Ratu, sabda pengucapan ditutumen Ratu Singarani seklimah pengenggaling Sang Pandhita. Tan kenawa lawang sabdaning Ratu sepisan rata tiyang sak negari ibarat pindha tirta Kresna kang ngimbing gancang seta. Yen kepareng ayu nganti mebe wong akar sukunduring daton joksa ing palenggan tinampi gamparan gading. Tindak manengen ketingal sinungguh marang Sangyaning Paramban yen saksana.
malun dinteni ngenengken tiasa ngabagi kawang kusagung cacahan nanging sang tangi kibirisang resikaneka putra kang anjuk saking wiyadi siniki kang wonten ing Graton nenggih nying wonten ing pagelaran Jawi Rekyan Patih Sengkuning awi sangganing prasata kula pengawing asta pundhuk klebeting gendera kagating prasata kula nyaceking palengan pating glidrah pating pencilak pating gedandap solah bawanika maling kowe dalan
gawe sangjaning para wadya kusma nyangku muru bendhe munyo mangungkung tambur munyo magetur sinaut swaraning turangga mijil Paman Sengkuni nyadong dawuh paman Keng putra ngawangga nggih mangkir min sabar minggir Aman Sengkuni nyadong dawuh paman Nungsung Wertara nyadong dawuh paman nyadong paman paman woi paman Paman Sengkuni nyadong dawuh Aku anggere weruh Kurawa budhake mengelus dada. Terus pundi nggih? Kula tak manggi Kurawa. Sepados gadah Subasita, monggo. Yai Dipati, wonten dawuh Koko Prabu. Kowe menengo aku tak ketemu karo Dursasana sak kancane. Monggo. Dur. Nggih kula Koko Prabu. Kowe ngerti ngadhep sapa? Ngertos. Paman Sengkuni iki sapa? Ih pepunden kula. Apa sebabe ngadhep pepunden kok biayaan? Dadak nganggo joget barang? Nggih. Jawab. Kapok rame. Mbok yo nggunakno Subasita sing baku yen prajurit kuwi ndang-ndang bisa mungkasi karya rasa kokan rembug. Ora usah bengak-bengok Nungsung Werta conto kaya bocah-bocah Pandhawa. Gatotkaca Antarja tau bengok kaya kowe. Ning saben diutus mungkasi gawe. Nggih. Gagih-gagih. Apamu iki? Nggih pepunden kula. Aku ora lila yen pepunden ora diajeni. Syukur. Kae sing kaya maling loro kae. Wis potongane rambut jaji biayaan petentengan dul ketane bandem boto pencilaan ngadep wong tuwa ora ngajeni syukur kowe ngrasah muni syukur njuk kanggemu bener apa piye nyukur kancane aku ya salah ku. Anggepmu kowe bener? Mboten. Kowe ya luput. Mergo ngadep wong tuwa jogetan. Nggih. Apa sebabe joget? Asik kok Prabu. Kepiye? Asik. Mboten wangun nek mboten joget. Ketoke Durmagati hampalah yen mboten joget. Rumangsamu bener? Mboten. Ngadep wong tuwa rayakan. Nggih. Druhun. Nggih Koko Prabu. Apa? Druhun. Sing druhun sapa? Kula Koko Prabu. Penyakit dunia. Aku ora seneng kowe. Demi mil. Nggih. Semeneng? Saged. Diaganala. Ala tenan pancen. Sing ala sapa? Kula Koko Prabu. Inji Koko Prabu. Kowe iki lungguhmu nang kono kuwi wonten pundi kok sing cela wonten mriki Koko Prabu. Yen wonten tengah sumuk. Pancen syukur. Wow, kena tenan. Rada mundur aku. Boro-boro ngandani kancane kon meneng malah iyik wae. Iyih Koko Prabu, iyik Koko Prabu. Do meneng cambangane bathukku dibanding meneng. Diaganala. Ungkak angkik strayali tenan.
Kurawa dawuh meneng. Wonten sing ngomong tak bandheme botos mriki. Biar kapok mukapan. Nek kalian kula nggih nang ngaten menika kula kendelaken kemawon. Lha dos pundi malih pancen watak wantune Kurawa ngaten. Nek wonten kula ora kena cenanangan ngadepung tuwa kok cenanangan. Iki ngandel ora cah kowe. Nek ora ana kowe mesti ora cenanangan mau citraksa-citraksi. Oh ya lho kon gamplak sikilmu tenan kok. Ngenyek karo wong tuwa kowe. Kok cerigi ngopo? Iya kok Prabu. Ngandani kancane dhewek iki tak kandhani kok malah iya kok Prabu. Kon ngopo? Mboten kok Prabu, iki sampun tuwa kok Prabu. Situ. Setan kok kowe iki jeneng mancing leh ku omong. Kowe iki meneng kok. Ket mau ku meneng. Drugun aku sing gantem watu kok. Ning njaluk rokoke. Engkon meneng kok malah trigis lho. Bocah Kurawa lho meneng. Aku bakal pawan rembug kelawan Anggir Dipati Karna. Itu. Kakang Durna mendel. Nggih, Duni. Sampeyan kena omong. Nggih. Timbang ngomong nyiprate idune ten geger kula. Nggih, anak Prabu nggih. Sapa omong dablek watu. Nggih ta, Ger? Nggih. Waduh. Sapa ngentut? Ayo pengumuman sapa ngentut? Adate nek pitik nek ngenduk petok-petok. Sing ngentut sing ngomong ku. Hus. Lah kok sumpah. Koko Prabu, ngawur wae. Sampeyan Dur. Ombu modar. Citraksa mesti. Ombu modar. Mboten kula. Durna. Ait. Apa? Hai. Sembarangan nuduh wong tua. Sampeyan. Dede kok. Dede kula. Sinten ora? Kula. Oh, ayo. Nah, bolo dewane kengedenen sajake. Ampun disiarke, mboten. Mangke nek dumumke kula isin. Krungu. Aku. Rasa omong bae kowe. Nggih, ndika anu paman. Pun, mangke ndak kula kemiyosan malih. Kula tripek pawan rembag kaliyan Yayi Dipati. Kakang Durna nying badhe kula uradinaken bab ngendikanipun Kakang Durna Suwau lan ngendikanipun anak Prabu Baladewa. Monggo dicuni. Anggir Dipati wonten dawuh inging dipun rembag wonten Istinggil ngengi bab wangsiting Bathara ingkang linangkung itu manduk dhateng Kang Anggir Duryudana. Isinipun binjang perang Baratayuda badhe unggul ing yuda. Yen saged amungu anggenipun Tapasare anak Prabu Bathara Kresna ingin dumunung wonten ing Bale Kambang. Panjenenganipun Anggir Dipati inggih supados analiti Anggir Bathara Kresna menika mligi tapa saestu menapa sampun racut tumraping sukma panjenengan ingin supados dados cucuk ing ajurit ingin memanuki lampahing Kurawa Anggir Baladewa. Yayi Karna kuwi tedhak turuning dewa turasing Jawata. Ora bakal kekilapan dulu marang swasana. Mengko kepiye swasana Yayi Kresna yen pancen mung mligi Tapasare pun Kakang saguh mungu. Nanging ing kono nggunakake marang kawruh pun Kakang isih kalah marang Yayi Dipati Karna, mula jangan kurang kawaspadan. Kula ngestaken dawuh Koko Prabu. Ngurumini tindak wonten ing Bale Kambang. Ngestaken dawuh Durun tatanen Kurawa. Wis nika man. Rasa babok. Ih sendika paman. Badhe ngestaken dawuhipun paman badhe kula tata sedaya para Kurawa inggih. Ha ngono alus kok. Bengok-bengok.
Sapa sing ngomong ora halus dupake. Kartomarma kula paman. Ha iki halus kian. Durma Gati. Apa sengkuni? Lho. Karo aku mah muni sengkuni. Saking haluse kok. Saking haluse. Nyemanggaken anggere dipati pados pun dherekaken dhateng para Kurawa sendika dawuh, "Dur, sing nata Kurawa kaya Le, sendika dawuh paman." Swatama wonten dawuh paman, wadya bala ditata, paring lengser saking piswanan tak lilani Swatama. Mundur sang Swatama. Undang sang ya prajurit. Pendewere swara nyonggol bergurnang puskur tambur yang suling panden tuhu telu taklir jolo diyan pranyoto kawuryan asri bocah prajurit lho nderek tindake Koko Adipati Karna tuturi marang lakuning Kurawa tumuju nang bale kambang amungu marang nggone Taposari ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna enggal perdandane kanca dandan ayo Andi singkat sampun tumata yen panjenengan wis tumata nggonmu nggo gegaman kanthi peperangan aja nganti mindhu gawe tegese sing nggo tumbak jejer sing nggo tumbak sing nggo keris jejer sing nggo keris sing nggo panah jejer sing nggo panah sing nggo godho jejer nggo godho sing nggo bindi jejer nggo bindi aja nganti salah gawe awit yen nganti mengko nggonmu jejer ora tumata sing nggo tumbak dilalah bakal nglambung mungsuh bisa kakon kena kancamu dhewe. Sedhiwa sampun tumata Raden Swatama bendhe kitengara mangkat dituthuk pisan siaga kaping pindho tata-tata kaping 3 mangkat ca bendhe dituthuk mung jir sampun Raden taturake marang paman Sekuni tumuli budal wis rampung sang Swatama ngenya dawuh mring para wadya bala tinata lan daya sang Swatama tur uninga
Joget.
Tret. Wah, jeblok bane. Edan. Wis. Ngrekoso. Siti purnaming manca jajane omahing ana risang Sri Kandi macacarana Paman Sengkuni nuwun wonten paring adhawu ingkang ngrumini para wadyabala supados mangke mbok bilih tinenggan dhateng para wadyabala Ndrawati upamita ningali dhateng para Kurawa lajeng meres lajeng mundur gampil anggenipun trobos mlebet wonten ing bale kambang mekaten monggo paman dipun awat-awati lampahing para Kurawa kula kepengin sanget nyaketi dhateng anggenipun Tapa Kaka Prabu Bathara Kresna kula dherekaken nggih.